Wal kismu utawi bagian asal kang kaping 3 al aqwal itu pira-pira pengucap, termasuk perkara-perkara yang dapat menjadikan murtad. Yang nomor 3 adalah ucapan-ucapan. Yang pertama i'tiqad, keyakinan, meyakini Abu Bakar bukan sahabat, meyakini Al-Qur'an itu makhluknya Allah, macam-macam itu bisa menjadikan murtad. Yang nomor 2 nomor sujud kepada berhala, kepada matahari, kepada sesama makhluk, seperti Raja Fir'aun ngaku Tuhan ya. Sujud nang Raja Fir'aun mboten asal. Aku sakniki padha-padha menungso. Wal kismu utawi bagian asal sekarang nomor 3 al aqwal beberapa pengucap. Wa ya utawi al aqwal kasiratun iku akeh. Kasiratun iku akeh. Artinya kasiratun apa? Akeh. Jiddan kelawan banget. Jiddan. La tanhasiru ora keitung apa al aqwal. Wakeh saking akeh niku sampai gak keitung. Iki disebutkan beberapa contoh mawon. Minna iku setengah saking al aqwal ayyakula utawi yen to ngucap sapa wong li muslimin marang wong Islam. Ana wong Islam diceluk ya kafiru he kafir. Boten asal. Guyon ana kancane ngeten sampeyan elingno. Ya kafiru. Riyen niku wonten TikTok. Sing ahli TikTok sinten Rian itu sinten namanya. Ya, kayak bulan TikTok. Ayo kita sembahyang ayo. Wajib oh kamu mau benar-benar hebat seperti Tuhan. Wonten-wonten niku kadang para nom-nom niku sing guyone berlebihan. Ini sak dadekno murtad. Mboten ansal. Ya kafir we kafir. Oh ya Yahudi utawa hei Yahudi. Kancane dhewe wong Islam diceluk Yahudi. Kamu ini benar-benar ateis. Mboten ansal. Mboten ansal. Kamu ini tak beragama mboten ansal. Oh ya Nasrani we. Nasrani Kristen mboten ansal. Do. Tapi wonten tiyang jenenge Yahudi wonten. Wonten tiyang jenenge Yahudi. Lah nek niku diceluk jenenge di Yahudi. Wong Yahudi jenenge. Wonten Yahudi agama. Kayak tiyang namine Kristiani. Ya, wong jeneng Kris. Ya yang mangkane teng Islam nek golek jeneng mbok toyo konsultasi dhisik. Oh jeneng sing ana Kris ini biasa Kristen. Kristanto. Apa Kris niku. Lah nek jeneng wong Islam niku biasa Abdullah, Muhammad, Khalid, Abdussalam, Abdul niku. Niku Abdul Qahar. Niku ciri-cirine wong Islam. Muhammad Bejo Fitare. Muhammad niku napa? Ciri khas jeneng wong Islam. Nek teng hadis nek ana anak jenenge Muhammad aja diilokno kudu dimulyakno. Terus napa? Au ya adimatin, wong sing gak duwe agama. Napa ateis iki. Makane kan ngeten iki. Nek sing Suyu'iyun semerap Suyu'i niku komunis. Komunis sing asli niku tidak berketuhanan. Tidak berketuhanan. Mereka tidak percaya adanya Tuhan. Niku komunis sing asli. Sing asli. Ngoten. PKI, Partai Komunis Indonesia niku partai niku partai. Makanya ketika riyen
ketika zaman dulu niku ada partai Masumi, ada partai Komunis Indonesia. Setelah terjadinya pemberontakan G30 SPKI, banyak orang-orang komunis dibantai, disembelih. Nah niki untuk bapak kula kali guru-guru niki mboten ansal. Ojo melok-melok mbeleh. Ojo melok-melok mbeleh. Niki termasuk kejelian pemikiran. Karena apa? Walaupun secara politik ya, komunis ingin menguasai Indonesia, ya, waktu itu ingin menguasai Indonesia dengan target membunuh banyak lawannya, termasuk ulama itu termasuk, karena pertarungannya dulu Partai Komunis Indonesia dengan Masumi. Pak Gulok no wala. Niku cerita untuk Bapak Gulok. Nah, terus kenapa fatwa dari gurunya kok mboten asal melok mbeleh? Karena Komunis Indonesia itu partai. Banyak orang yang masuk ikut Partai Komunis Indonesia tapi masih tetap sholat, berarti Islam. Hanya sekedar kebijakan politik itu milih PKI. Makanya ini kan wonten data-data. Kados partai kan wonten partai cabang Kedondong, cabang napa pundi desa pundi kan wonten. Nggih strukture mudi kan wonten sedanten wong partai. Ketika sak mantune gerakan G30 SPKI, nama-nama yang dalam struktur ini kan wonten data. Ini banyak yang diambil, disembelih. Karena ini mungkin secara kedaulatan negara PMBI ingin merebut negara Indonesia. Mungkin pembantaiannya dari segi itu. Tapi secara agama nek tiyang niku Islam atas nama dibunuh atas nama murtad mboten ansal wong Islam. Akhire fatwa napa gurune bapak kula ojo melok-melok mbeleh. Mergo sing akeh wong gak ero nek Partai Komunis niku nek sing asli napa ateis. Lah wong-wong iku melok-melok tok secara partai, secara agama tetap Islam. Alhamdulillah bapak kula mboten nderek niku. Kok seumpami melok mbeleh berarti mbeleh wong Islam. Dosa napa mboten? Mbeleh wong Islam dosa napa mboten? Dosa. Mateni wong Islam dosa napa mboten? Dosa. Adapun negara menjadi darurat militer karena para jenderal dibunuh niku atas nama pemberontakan negara. Niku harus disterilkan niku urusannya negara niku. Urusannya negara. Jadi ateis sing asli, komunis sing asli niku tidak beragama. Zaman gak usah melok-melok tidak beragama. Makanya cara kebijakan-kebijakan dalam partai itu ada aturannya. Nek partai itu berlandaskan agama Islam, itu mesti nek kebijakan-kebijakannya juga ini tetap ningali undang-undang agama Islam. Sama ningali partai-partai yang berdasarkan agama Islam tidak mungkin melegalkan minuman keras. Nah, termasuk sing partai-partai berdasarkan Islam di kata. Zaman golek dhewe ra nggih diaran kampanye. Boten iki ngoten. Nah, kalau bisa dan harus bisa, zaman sebagai orang Islam harus mendukung partai-partai yang berlandaskan Islam. Untuk nopo? Agar
sedikit banyak hukum-hukum Islam ini tidak dirubah di negara kita. Mosok kita ini mayoritas di negara kita terus mau ngoten adzan teng speaker gak oleh. Nggih. Mungkin nek wonten seumpami sak kedondong Islam mayoritas, wonten tiyang non muslim satu. Undang-undang niki dibenarkan. Yang mengganggu ketenangan boleh dilaporkan dan dipenjara. Sampeyan adzan terus dilaporno karo wong siji niku. Terus sampeyan di penjara. Ana wong adzan maneh dilaporno maneh penjara. Ana wong pujian manten adzan sing siji mari subuh berisik merasa terganggu dilaporno di penjara kabeh. Akhire wong sak desa di penjara kabeh gara-gara wong siji sing aku terusik. Bahaya lho. Bahaya. Mangkane nek ana wong daftar tadi DPR pemilihan apa-apa ojo sembarangan milih. Sampeyan tingali ya. Agamane kuat napa mboten. Ojo ngopeke dhuwit tak pilih. Kalau ngekek dhuwit, sampeyan dikeki dhuwit 100.000. Nggih, 100.000. Niku mboten kok kampanye, mboten kok kampanye. Niki sadar politik. Sadar politik. Hidup niku harus pakai siasat. Hidup niku harus pakai. Sampeyan ngekek dhuwit tak pilih. Sampeyan bagi 1 tahun berapa hari? 365. 365 kali 5 berapa? Halo. 365 kali 5 pun 300 kali 5. 1.500. 1.500 kayak 2.000 lah. Sambangnya 2.000 dibagi uang 100.000 dibagi 2.000 hari. Kalau pinter. Kayak hotel itu hotel juga kawan. Setinonya yang mentiga emek piro. Rp10 atau Rp100. Nah, ini gara-gara duit sak ngono tok, nek sampean salah pilih, kebijakan-kebijakan di negara ini sangat bahaya. Nek tidak berpihak kepada agama Islam. Akhirnya orang mayoritas ketika voting DPR-nya kalah suara, ini kalah. Ini aja nikah satu jenis diperbolehkan. Bagaimana dengan Islam? Lanang rabi, lanang wedok rabi, wedok. Terus ngono kan wong meteng. Akhirnya punah. Kiamat. Karena sampean harus sadar ini. Tadi DPR gak apa, yang penting mengusung kebenaran. Ojo mentang-mentang di DPR, anggap tadi DPR terus keplak. Hisap. Saiki yang kuwi nang akhirat contoh si malaikat, tawampek iki cangkeme. Gantian ngomong gak gelem ngomong, artinya ngomong untuk menyampaikan kebenaran gak gelem. Ini salah nih, menang tapi diam dari kebenaran itu kemaksiatan. Ya adi-matine wong kang gak duweni agama. Muridan hale ngarepaken bidalika kelawan mengkon-mengkon ucapan annalladzi satamane perkara alaihi kang tetep ing atase alladzi ngoten iki terus apa alaihi iki tetep ing atase alladzi al-mukhatabu utawi wong kang diomongi minat dini saking agama kufran iku kufur. Nah, nek ngarani ngoten kaya ngeten berarti wong Islam iku kafir. Nah, ngeten nggih. Wong Islam iku kufur. Wong Islam kok dilokno kafir mboten sah. Malah balik dhewe awake dhewe sing dadi kafir.
wonten hadis ini. Barang siapa mengatakan kepada orang Islam, hai kafir, maka dia sendiri yang menjadi kafir. Mboten asal nek guyon ojo keterlaluan. Ojo keterlaluan. Iku kufur, au yahudiyatun atau yahudi, yahudiyatun ya. Au nasraniyatun atau nasrani. Bangsa Nasrani, bangsa Yahudi, bangsa Nasrani. Au laisa utawa ora ana apa alladzi bidine niku kelawan agama. Berarti Islam ku dudu agama. Mboten salah. Wa kasukhriyati lan kaya ngreme bismin kelawan jeneng min asma'i kang saking pira-pira asmane Allah Ta'ala halim rasul Allah, meremehkan nama Allah. Wonten tiyang namine kan kathah jeneng niku sing wonten namae Allah. Abdullah kan Allah, Abdur Rahim. Niki nek jeneng tiyang Abdullah diceluk Allah mboten salah. Abdullah diceluk mrene Allah, nang di Allah mboten salah. Mboten salah. Lah nek Abdur Rahim diceluk Rahim mboten apa-apa. Niku bedane nama Allah dan nama wonten keterangan ngeten. Allah memiliki nama-nama mulia. Kalau bisa kita juga meniru dengan nama-nama mulia itu. Allah Ar-Rahim, Allah Pengasih. Maka kita harus meniru sifat pengasihnya Allah. Allah Penyayang, maka kita harus meniru sifat penyayangnya Allah. Allah Maha Pemberi, maka kita harus meniru Maha Pemberinya Allah. Allah As-Sabur, Maha Sabar, menanti taubatnya para hamba, maka kita harus meniru kesabaran. Allah Jabbar, Allah Maha Memaksa, ojo niru iki. Allah Al-Mutakabbir, Allah Maha Sombong, yang berak sombong hanya Allah. Selain Allah gak oleh sombong. Maka nih sifat yang paling tidak disukai adalah sombong. Nah, iblis dalam sejarah boten purun sujud datang Nabi Adam itu sombong. Boten kok karena keikhlasannya, ketauhidannya boten. Oh, iblis layak masuk surga karena dia tidak mau menyembah kecuali hanya kepada Allah. Otak adik uta AI. Wonten Al-Qur'an pun dijelaskan kenapa iblis tidak mau sujud datang Nabi Adam? Karena engkau menciptakan dia dari tanah, saya dari api. Api itu lebih mulia daripada tanah. Berarti piyambake sombong. Nah, ini paling tidak disenangi Allah. Terus Allah, kesombongan adalah selendangku, kebesaranku. Barang siapa merebut kebesaranku, maka akan diperangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sombong hancur. Jangan salah sombong. Makanya ada beberapa tips untuk tidak sombong. Nek ketemu wong sing luwih tuwa, aja disombongi. Oh, wong iki tuwa rek. Wah, hebat aku sih enom. Aja ngoten nek sampe tinggal wong wis tuwa rek, Islame berarti wis suwe, sujude luwih oleh sujud nang Gusti Allah wis beberapa tahun. Ketemu arek cilik iki aja sombong. Wae cilik. Mboten asa. Wah, arek iki cilik rek. Berarti dosane luwih didik timbang aku. Wonten habaib-habaib niku nek ketemu arek cilik niku tangane diangkat. Salaman diangkat. Masyaallah. Arek iki durung dosa, bersih. Masyaallah, aku dosa kuat. Ya ketemu arek cilik tangane diangkat. Arek cilik tangane diangkat. Ngoten. Tapi nek ketemu ana kiai santrine cilik-cilik tangane diambungi ya. Arek sombong kok nggih. Wah, tanganku diambung kiai wah. Wah. Tanganku diambung kiai. Larene sombong bahaya iki.
Memupuk kesombongan itu tidak boleh. Laisa bitinin wa kasukhriyati kismin min asma'ihi ta'ala. Ngatana sangi ngreme asmane Allah. Au wa'ti utawa ancamane Allah. Dise jarine kiamat ana iku gak wedi aku. Neraka ya tak kei banyu nang kulkas wis adem. Ngatana sangi. Awwa'iti utawa janjine Allah ya, janjine Allah. Wong sing gelem ibadah telepono swarga, gak butuh swarga. Aku ya telepono swarga mah. Kok apa swarga? Boten masalah. Lho kadang wong nek teng guyon teng cangkruk-cangkrukan. Watos-atos niku ngrungokno ngeri. Ya Allah omongan nang koyo ngono yo. Au wa'idi utawa ancamane Allah. Gak wedi aku nang malaikat tak jak gelut. Niki omong-omongan ngeten iki mboten asa. Memang saking wong la yakfa kang ora samar ale ing atas iman Awaiti terus apa nih? Memang saking mulai fakir sama orang yang disebut apa nisbatu dalika nisbat mengkono asma wal wa'id ilahi marang Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala Allah. Ini mboten sari. Wonten tiyang pun semerap nek niku asmane Allah, nek iki ancamane Allah, nek niki janjine Allah. Kok sik diremeno kali tiyang niki lah, tiyang niki wong tau ngaji utawa wong ngerti mboten ansar. Beda kok sumami tiyang mboten semerap blas wong gak ero. Kecilik uripe nang tengah alas gak tau ketemu menungso. Tulinane karo macan, karo ula. Ngoten. Gak tau wong. Ini kan gak ngerti agama sih. Lah nek mumpun uripe teng masyarakat akeh wong kok gaya bicaranya seperti itu nggih. Iso dadekno murtad. Wa ka'iyakula lan kaya yen ngucap sapa wong lau amar laman perintahane sesuk Allah bikata kelawan ngene lam afal mongko orang lakoni sapa ingsun ing kada aku yo kok nglakoni ngene aku senajan sing ngongkon pangeran tenan sah wates nih aku kok ngrabere iku aku masuk sing ngongkon Gusti Allah gak tak lakoni aku wis kadung mangkel tenan sah maksud dikongkon Gusti Allah gak gelem. Au lau syarat lamun dadi opal kiblat fi jihati kata ing dalem arah mengkiri. Masalah itu rasul sebenarnya nilai marang al-kiblah. Andai kata kiblatnya dirubah kali Allah, aku mau ngadep kiblat sing dikongkon Gusti Allah. Mboten masalah. Ini kadang ngeten, wonten ucapan ngeten. Engko lho wong Islam kok. Wong Islam kok asline nyembah batu. Delok enggak bae kok. Kok watu jadi. Berarti nyembah niku salah. Kita niki nyembah Gusti Allah. Lah terus arah kiblat ini adalah arah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu, hanya sekedar arahnya saja agar kita itu tahu bahwasanya kita semua ini orang seluruh dunia ini kabeh nganut karo Gusti Allah. Jadi yang Islam seluruh dunia niki satu hati. Tuhannya siapa? Allah.
Nabi ini siapa? Allah. Kiblatnya Ka'bah nggih. Menghadap Ka'bah. Sampeyan kok menghadap Ka'bah nggih aku diutus Gusti Allah. Aku ngadep kiblat itu mergo dikon Gusti Allah. Nek dikon pindah kiblat ke Gusti Allah ya tak pindah. Wong hakikate aku nganut Gusti Allah bukan sujud nanggo Ka'bah. Lho ngoten lho nggih. Mangkane nek salat sunnah oleh ngadep liyane bagi orang yang dalam perjalanan ngoten niku fikih. Maka wonten ayat ainama tuwallu fatamma wajhullah. Dimanapun engkau beradab, di situ adalah arah Allah itu Maha Kuasa. Allah tidak terpaku oleh tempat. Allah tidak terpaku oleh arah. Sujud dan pikir curi-curi dulu. Terus pokoknya Allah Maha Kuasa kita nyembah Allah. Terus titik terus ngeluh. Jadi nek wonten tiyang ngomongaken ya jawabane ngoten. Kita tidak menyembah Ka'bah, kita menyembah Allah Subhanahu. Lah kok madhep rono? Lah aku kan nganut karo Gusti Allah. Aku gak oleh nyolong ya gak nyolong. Aku sok mau dikon mindah. Arah kiblatnya ya tak pindah. Buktine Kanjeng Nabi riyen pertama kali salat ngadep Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Ketika disuruh pindah, dia pindah. Fawalli wajhaka syatral masjidil. Ketika Kanjeng Nabi pertengahan sholat dapat 2 rakaat turun ayat itu. Akhirnya muter Kanjeng Nabi ngadep ke Ka'bah. Asal ngadep ngalor terus turun ayat niku asal rakaat langsung Kanjeng Nabi ngadep itu. Para sahabat oper pindah teng burine Kanjeng Nabi sedanten. Niku makanya di Madinah niku wonten masjid kiblaten, masjid 2 kiblat. Disitulah Rasulullah melakukan sholat turun ayat pemindahan arah kiblat. Ketika Kanjeng Nabi tasik teng Mekah, Kanjeng Nabi sholatnya ngadep ngaler teng kidule Ka'bah. Teng kidule. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.